Mbak Rena? Masih Rono. Ya, saya tak video ke saya. Ya, kalau dek nih sakit. Nah, Rono. Iya. Yo. Terus. Dek, Nesa balik Rene. Terus tangan kaki gerak, Mbak. Oh. Ya. Terus sampai sini. Tiga. Yo. Terus. Ora tahan kok. Bapak ngejepin. Terus tak sampai kanan, Dek. Ayo, Dek. Ayo. Terus ditahan, tangan mbek kaki gerak terus Dek, terus ditahan sampai segini, tahan sampai gini, terus Ngono kuwi. Mbak Rera? Mbak. Ngono kuwi. Mbak Rena renangnya nang kene. Dene sana ngono. Mbak Rena? Yo latihan nang ndi kene? Yo. Piye latihane? Misal. Hop, tangan kono wae, hop. Ini iki. Ngono kuwi. Ngono kuwi latihane. Latihan. Terus ngono kuwi.
Ya karepe Mbak Rena kok aja kok guyu kok nek nangis kowe tak tanggung jawab. Nangis kita tanggung jawab lho, Sa. Kayak wing-wing kok. Kono Dik Nesa, kono Dik Nesa kono. Sa? Kono Dik Nesa. Dik Nesa. Sa, ora nang jajal. Coba kowe coba. Dik Nesa. Sa. Jajal kowe piye? Jajal Matrono. Kono, sing kaya mau. Telur isi papat we rantai payah Mbak Rena. Glu glu. Di mimik enak no mimik. Mimik oh. Telur isi papat we rantai sa. Payahin ibu bi. Anak sapa? Bapak peri. Mah, Loh. Berarti anake ora anake Ibu Ruby kowe. yo anake. Lah iya, Der anake sapa? Anake Ibru. Iya. Nah, habis ke. Nah, ora habis ora tak terke pulang. Apa? Nanti minum, Dek. Nah, habis ke. Biasanya Mbak Rena kasih sing wafer karo sing kita. Wafernya Mbak Rena ambil 1. Terus sing pink kuwi sing pink 1. Nuh, wis jare. Kayak Dik Nesa anakmu. Ya, tak payah. Oh alah, nya minumnya habis ke.